Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, mugi kasarasan kabegjan soho kasantosan tansah kasaliro dumateng kula lan panjenengan sami. Sugeng pepanggihan ing pasinaon basa Jawa kelas 10 semester 2. Ing semester 2, sampean wis nyinaoni ngenani basa rinenggo. Banjur, materi kabacotake ing materi aksara Jawa. Materi aksara Jawa ing semester 2 iki beda karo materi aksara Jawa ing semester 1 winginane. Aksara Jawa ing semester 1 sampean nyinaoni ngenani aksara Jawa nglegena, pasangan, sandangan lan tata cara nulis aksara Jawa kang trep. Nanging, ing pasinaon basa Jawa ngenani materi aksara Jawa ing semester 2 iki, sampean bakal nyinaoni ngenani aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Langsung wae mlebu ing pasinaon kang kepisan yaiku ngenani aksara murda. Ing kene ana aksara murda lan pasangan aksara murda. Aksara murda cacahe ana 8 yaiku no, ko, to, so, po, nyo, go, lan bo. Monggo dipirsani aksara murda lan pasangane. Dene panggonane aksara murda yaiku kanggo nulis jenenge wong lan jenenge titah kang tata cara uripe kaya manungsa. Tuladane jenenge wayang, jenenge kewan kang duweni jeneng kang memper utawa tata cara uripe kaya dene manungsa padha kaya lumrahe. Nah, jenenge manungsa lan titah kang duweni tata cara memper kaya manungsa kasebut anggone nulis nganggo aksara Jawa yaiku migunakake aksara murda. Banjur, panggonane kang kapindho yaiku kanggo nulis gelar, pangkat utawa kalenggahan. Kasebut katujuake kanggo menehi pakurmatan minangka gelar, pangkat lan kalenggahane manungsa utawa pawongan. Dene panggonane kang pungkasan yaiku kanggo nulis jenenge panggonan. Aksara murda uga memper karo huruf kapital minangka menawa ana ing basa Indonesia. Nah, tujuane utawa fungsine aksara murda iku uga padha karo huruf kapital ing basa Indonesia yaiku kanggo menehi pakurmatan marang pawongan, pangkat utawa panggonan. Supaya beda karo tata cara nulis aksara Jawa liyane. Aturan panulisan aksara murda yaiku saben tembung cukup siji wae sing ditulis nganggo aksara murda. Dadi menawa ana satembung kang ning kono ana luwih saka siji aksara murda, nanging tata cara panulisane yaiku amung siji aksara murda yaiku aksara murda kang mapan ana ngarep tembung kasebut. Banjur, aksara murda bisa diwenehi sandangan. Aksara murda bisa dadi pasangan. Jalaran ing aksara murda ana aksara murda lan pasangane. Aksara murda ora bisa dadi panyiget wanda utawa ora bisa dadi paten. Ning kene kang dimaksud yaiku aksara murda ora oleh dipangku. Banjur,
bangsa kala panggonane bebarengan karo aksara swara lan rekan. Kasebut minangka tuladha aksara murda, yaiku tuladha kang kepisan ana tembung patih gajah mada. Telung tembung kasebut migunakake aksara murda kabeh jalaran tembung patih minangka gelar, tembung gajah lan mada minangka jenenge pawongan. Nah ning kene kang kudu nganggo aksara murda yaiku tembung po kang ana ing tembung patih, aksara ga kang ana ing tembung gajah. Dene mada ning kono ora ana aksara murdane, dadi nulise nganggo aksara Jawa biasa. Tuladha kang kapindho yaiku tembung Sultan Hasanuddin. Ning kono ana rong tembung yaiku tembung Sultan lan tembung Hasanuddin. Kalorone migunakake aksara murda jalaran tembung Sultan minangka gelar dene Hasanuddin minangka jenenge pawongan. Kang kudu migunakake aksara murda yaiku aksara sa kang mapan ana ing tembung Sultan lan ing tembung Hasanuddin. Kang kudu migunakake aksara murda yaiku aksara sa. Kudune tata cara nggoleki aksara murda yaiku saka ngarep dhisik. Yen aksara ngarep ora kalebu aksara murda, banjur kabacotake ing aksara sabanjure. Yen aksara sabanjure ora kalebu aksara murda maneh, banjur aksara gurine maneh. Tuladha kang pungkasan yaiku ana ukara Gunung Semeru mapan ing perbatasan Kabupaten Malang lan Lumajang. Ning kono kang kudu migunakake aksara murda yaiku tembung Semeru, Malang lan Lumajang. Nanging tembung Malang lan Lumajang kasebut ora ana aksara murdani, banjur ditulis nganggo aksara Jawa biasa. Perangan kang nomor loro yaiku aksara swara. Aksara swara padha kaya aksara vokal kaya to a, i, u, e lan o. Monggo dipirsani aksara swara kang mapan ana ing video kasebut. Dene tata cara panggonane aksara swara yaiku kanggo nulis tembung-tembung serapan utawa tembung saka basa manca. Tuladhane imunisasi, ekspedisi, eksploitasi lan liyane. Nanging yen tembung Jawa kaya to ing, ingsun, aku. Nah, aksara vokal kaya i akui mau migunakake aksara ho, ora migunakake aksara swara. Banjur tata cara panggonane kang kapindho yaiku kanggo nulis jenenge wong. Nomor telu, aksara swara dumunung ing wiwitane tembung utawa mapan ana ing ngarep-ngarepane tembung utawa kata. Nang pungkasan yaiku mangsa kala panggonane bebarengan karo aksara murda lan aksara rekan. Kasebut tuladha aksara swara. Tuladha kang kepisan yaiku tembung eksekusi. Aksara e kang ana ing tembung eksekusi migunakake aksara swara jalaran tembung eksekusi minangka tembung serapan saka basa manca. Lan aksara e mapan ana ing wiwitane tembung. Tuladha kang nomor loro yaiku tembung imunisasi. Aksara i kang mapan ana ing tembung kasebut migunakake aksara swara jalaran tembung imunisasi minangka tembung serapan basa manca
wiwitan aksara I mapan ana ing wiwitane tembung. Tuladha kang pungkasan ya iku ukara wayahe Pak Budi kembar. Jenenge Ovi lan Evi. Ing kono perpaduan antarane aksara murdha lan aksara swara ya iku aksara murdha mapan ana ing tembung budi minangka jenenge pawongan lan Ovi lan Evi migunakake aksara murdha kudune jalaran minangka jenenge pawongan. Tembung Ovi lan Evi migunakake aksara swara jalaran ing kono wiwitane tembung migunakake aksara vokal yaiku O lan E lan kaloro tembung kasebut minangka jenenge pawongan. Perangan kang nomor telu utawa kang pungkasan yaiku ngenani aksara rekan. Aksara rekan uga aksara kang direko-reko utawa dienek-enekne. Jalaran ing kono meh memper kaya aksara Jawa lumrahe nanging katambahan cecak telu mapan ana ing dhuwure aksarane. Monggo dijinglengi aksara rekan lan pasangane aksara rekan kasebut. Ing kono ana aksara rekan kang unine ko. Tulisane meh memper kaya aksara ko ing aksara Jawa. Pasangane uga padha kaya aksara ko nanging ketambahan cecak telu mapan ana ing dhuwure. Banjur aksara za meh memper karo aksara da ing aksara Jawa nanging ketambahan cecak telu ing dhuwure. Aksara fa utawa fa iku memper karo aksara po ing aksara Jawa nanging ketambahan cecak telu mapan ana ing dhuwure. Aksara za memper karo aksara jo ing aksara Jawa nanging ketambahan cecak telu mapan ana ing dhuwure lan aksara ga memper karo aksara ga ing aksara Jawa nanging ketambahan cecak telu ing dhuwure. Pasangane uga padha kaya aksara kang ibu sebutne iku mau. Tata cara panggonane aksara rekan yaiku kanggo nulis tembung-tembung sing asale saka basa manca. Banjur, aksara rekan bisa dadi aksara sigek utawa bisa dipangku. Aksara rekan kang sigek lan burine uga aksara rekan. Aksara rekan kang sigek iku kudu dipangku. Dadi yen ana satembung merlokake loro utawa rong aksara rekan, kang aksara rekan kang pisan merlokake dipangku bisa wae dipangku. Jalaran aksara rekan bisa dipangku. Beda kaya tata panulisane aksara murdha. Yen aksara murdha ora oleh dipangku nanging aksara rekan padha kaya aksara Jawa biasa yaiku bisa dipangku. Banjur kang pungkasan yaiku mangsa kala panggonane bebarengan karo aksara murdha lan aksara swara. Kasebut tuladha aksara rekan. Tuladha kang kepisan yaiku tembung istighosah. Tembung istighosah ning kono merlokake aksara swara lan aksara rekan. Jalaran tembung istighosah minangka tembung serapan saka basa manca kang kawitan aksara vokal banjur kabacotake ana aksara rekani yaiku aksara ga. Tuladha kang kapindho yaiku tembung adzan. Tembung adzan ning kono padha kaya tembung istighosah ana aksara swara lan aksara rekani. Jalaran tembung adzan minangka aksara utawa tembung serapan saka basa manca kang kawiwitan saka aksara vokal yaiku a lan ana aksara za kang kalebu aksara rekan. Banjur tuladha kang pungkasan yaiku tembung zakat fitrah. Kaloro tembung minangka
aksara rekan jalaran minangka tembung serapan saka basa manca lan ing kono ana aksara rekane yaiku aksara za utawa za ing tembung zakat lan fa utawa fit ing tembung fitra. Nah, iku mau kang bisa ibu andharake ngenani materi aksara Jawa. Ing kene yaiku ngenani aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Yen isih bingung ngenani andharane saka ibu, sampean bisa komen ing kolom komentar ing ngisor iki utawa bisa japri ibu lumantar WA. Kurang luwih ibu nyuwun agung ing samudra pangang sami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.